Malah gerimis lur. Diuripno Tanjak Taluk gamelane panas iki mau jusuk gerimis lur. Roprak Kancil Cahya yang berada di lapangan desa Margorejo. Nggih tungkar ya nang kene. Iki abi Mas apa iki? Mas Arsya ya. Mas Arsya yang punya kawasan ini, yang punya di daerah sini apa itu? Lapangan. Nah, ini lur. Tanjak Taluk gamelane wis diuripno lur, dimulai lur. Malah langsung turun hujan lur. Nah, ini lur suasanane. Iki ketoprake iki dimulai ya lur. Nah, iki Tanjak Taluk gamelane wis diuripno. Malah gerimis. Nah. Ayo medun rono ndelok rono ya. Nah. Ini suasana neng kanan kiri panggung ya lur. Tanjak Taluk gamelane ayo rono ndelok. Nah. Jam 1 ya lur. Jam 12 gerimis lur, udan lur. Iki sore tekan sore ngadang-adangi lur. Terpali. Nah, iki aja terpali lur. Jujuk udan lur. Ayo Gunung Muria. Iki panggunge lur, malah gerimis lur. Tekan son sing wetan iki ampline subwoofer di tutupi lur. Nah iki lur wis kelir-kelire api lur. Ya Tanjak Taluk gamelane iki lur wis dimulai lur. Jackson Tanjak Taluk gamelan Roprak Kancil Cahya. Ini lur suasanane lur. Ya Allah kulinan. Nah iki malah udan iki lur, gerimis ya. Bapak aja malah udan piye? Panase ngene jusuk udan. Keting-keting Taluk gamelane lho.
suasananya para pemain sedang mempersiapkan untuk pentas. Nah, ini panggungnya. Ini kanan panggung ya lur. Nah, wis do teko lur. Sing do nonton wis mulai do teko lur. Malah gerimis iki piye lur. Agar ora deres. Hei hei hei. Nah, iki nang ngarep panggung pas lur. Belayu ya malah belayu.